Palaran pocong sak menika nggih Mbah nggih. Nggih. Nggih, mau. Ah, padahal Pak Pate iki lho. Jo. Wayo amaten ora diungkana ndak terus piye to ya. Allah. Ora dilar iki. Bajet ki napa nggih? Kupok asmara. Heeh. Jo. Nggih, nggih Pak nggih. Oke, siap-siap. Kupok asmara. Semoga sekarang kalian seni kerawitan sumber laras Indonesia. Manggana, Bubo Kasmoro. Iya. Tukang ngerjene ngantuk, bari kita kayak gawean ya. Iya, santai. Santai, itu aku. Gentenan. Eh? Oh, senggak ini, jeduk, jeduk. Oh, gak senggak, gak senggak. Pake iki aku tukang ngerjen senggak ini. Senuk. Ikeras. Ikeras senggak. Apa, Pak? Cagak ilar. Gak, kupok asmara sumber laras Indonesia. Anji. Thank you.
Jangkep sak gendinge nggih Mbah Kong. Alhamdulillah, mbok pilih wonten pamundutan sanese.